Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Kabehan, priwe kabar ya? Sehat kabeh? Arep mancing maning. Ini tengah-tengah hutan gitu, Mas, hutan. Alat sing tak nggo nganggo PC steko. Joran nganggo tetek Hermes 662. ini nganggo Falcon sing seri Gorilla. ini leader nganggo Ultratek, Ultratek 35 lb. ini mau telu ya 80 lb ya. Apa lure ya, lur nganggo sistem tenggelaman baik nangger nang kene. Misal nganggo top water apa model lainan dhuwur ora gelem angel nyambre kayak model kayak gini. Oke bro, yang ngarepe white timah atau tanaman ini model kira andalanku ini ringnya nggak dewek ya, nganggo kawat stainless 1 mm. Oke bro, moga pehe anak rezeki oleh papon, alhamdulillah. Lanjut, mantap. Piye kabarmu Iwa, yang suwe orang nguncal, mbok diwae sing babon. Oke. Mencolot disit. Iya. Oke. Yuk, kita mulai. Ajak kelalen. Saya urung nguncal. Bismillah pamitan. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah nyeluk iwake. Apapun. Alah, ngomong apa temang. Alah mencolot pankes bro, cilik tapi cilik kocolan kira wong lah. Dua kali lempar, 2 kali caplok. Yuk, 2, 3. Iya. Ucul dewek nang dhuwur. Mantap, bro. Moga bae
Oke, rezekinya ya. Mantap. Poin perdana nih ya. Karena nganggo dedek kelur ya bro. Ini dedek kelur. Mantap. Iya, guys. Biung. Cel kampret. Astagfirullah. Ben, bocil kan. Ikan ini mantap. Kayak keluar. Giliran nggak buat video malah sekali lempar plung langsung caplok. Mantap, orang anggo kotok asli gitu. Tuh, yang anggo ketek telur.
mantap ya.